wabarakatuh. Bertemu lagi di konten Pawa Repa Salah. Halo pemirsa semuanya. Jadi halo. hari ini mau kemana hari ini? Ya guys, jadi iki healing lagi. Hari ini ya jelas guys, Anda. pokoknya hari ini kita akan refresh otak dan refresh segalanya Mas. Jadi apa iki? Kenapa nenekku? Aku sing nenekku gatel. Oh, masa aku nenekku kena apa enggak? Lah ini kan memang kan liburan long weekend yo. Terus ada rencana dari jauh-jauh hari nek long weekend ini kita mau pergi healing itu. Aslinya itu 4 hari kan. Mas kan tapi terbentur kamu hari Sabtu. Jadi ini kita rencananya Kamis Jumat. Kamis Jumat ini pergi ngono yo. Terus nek iso rencana ki yo Sabtu kuwi sama pulang sekolah ku pengen liburan maneh Mas iki dikatek nih. Kan ngene yo. Mas iki yo kapan lagi no, kadang kan liburan ki yo mau sedino, kadang apa iki berhubung 4 hari kan koyo free ngono to. Lah ya juga pas agak piket ngono to dine iki yo nepaki ngono lho. Jadi liburan kita itu berpengaruh besar pada sopirnya. Dan rencana ini dulu itu kan nek di TikTok kuwi kan yo penak dinggo nginep. Dikira kan ngono to bisa bertujuan. Nah, setelah sampai lokasi ternyata tidak memungkinkan untuk Bunda untuk maksudnya menapaki arah yang terjal gitu maksudnya kayak jalannya iki lho gak penak ngono. akhirnya terus diputuskan wis gak usah nginep tapi iki budal neh ngono. Jadi nginepnya di rumah. Aslinya nih kono kan koyo iso pengen iki menikmati suasana malam di pinggir kali iki koyo opo. Tapi ayah ngomong apa ning kali mburi sampinge maksa iso nikmat. Nek kali ning maksa kuwi ndeng sore nopo nikmat. Marai aku Sabtu mlebu piring yo. Dadi iki Lele jahat meneh kowe tek berangkat aku. Engko ya. Kowe tak olehno. Tapi aku budalne kabeh. Ya Allah, tegoi. Jadi nek apa jenenge? Yo, Mas, rasane iki 4 hari iki full ngono. Dadi niki iya, jadi nek Sabtu aku yo prei. Jadi iki nek mau mlebu biasa no iso izin yo, guys yo. Tapi iki tes ngono dan aku ki koyo nek tes susulan ki koyo Masa iso dhewean ngono ya. Iya, heeh. Kok salen katok pendek lagi? La ilaha illallah. Wong iki jane ngono, guys. Apa ya? Kene cek bingung kene. Wong ya bedeng sawah, engko mulih-mulih ya langsung tok nglambi. Kelak ayah nganggone abang. Kelak Jadi nek 4 hari berturut-turut yo ning Malang sisan yo gercah. Maksudnya ki ning Malang kan juga apa jenenge akeh wisatane to. Jadi 4 hari iki dikatok-katokno. Tempat nginep juga to, tempat nginep seandainya kita tidak nginep dengan iki banyak teman, banyak mas sing dulur biyen sing ning asrama tuh banyak sing di sana. Diarani dulur kena apa ya wis malah iki awal esuk sore wis nang awur dadi iki dulure ning kantoran iki wong liya lah ya dulur tangga iki wis kok dulur guys wong rantau rata-rata ngono gak sih Ndah? Ya mesti mosok apik urip mosok ngene aku lek dulur tapi ning Jawa ya ora mungkin to maksudnya nek koyo amit-amit misalnya koyo loro to terus ane bojone pas gak ning omah tetep kan sing bingung kan tanggone oleh tangane dokter apa-apa kan. Iya seperti itu guys. Memang hari ini punya pakai urut gundi. Iya. Pakai kuning. Iya. Jadi kita hidup juga membutuhkan orang lain. Iya. Pokoknya hari ini kita mau berwarna-warni bagi tangan kuning, merah, kuning. Ayah kok tangan hijau. Ya Allah. Merah, kuning, hijau. Di jalan ini biar merah dan hijau dan kuning. Merah kuning hijau dah, coba wale. Aku udah suka. Lah udah mang merah, hijau, kuning. Nanti dilihat. Aneh dah.
Iya. Lagi. Mas iki mau ngene iki gak Jarang turne ayah yo prei ngono, guys. prei ngajakne ndi Mas kan. Iya, ayah ki wis nawani saka jauh-jauh hari. Soale momen langka nek ayah mungkin nawani metu. Iya. Biasane kan Apa neh ketepaan pas padha preine no. Dadi iki biasane iki ya aku prei ayah piket. Ayah prei aku mlebu. Dadi iki biyen ki ket biyen mula ki nek misale ape mulih mrene ya yi. Nek pas ning Malang ngono kuwi terus ape mrene ya aku izin nek gak dispen ngono kuwi ya Dek ya. Ngono. Ngomong-ngomong kudungku Wes. piye? Wes. Anu, agak paripurna. Wes apik. Nek bayi biasa penceng-penceng. Iki aku urung menggunakan kabine, guys. Aku cek nganggo kabi omah iki. Soalnya sebenarnya aslinya wis takok-takok tentang apa. Iya. Pengen apane. Cuma terus dulu kondisinya. Torne iki takok iku sing dekat kamar mandi ku wis ana sing pesen. Heeh. Terus saiki nek ape nguyuh tak omonge kowe yo. Apa gak entek golek. Iya, apa nek aku ki angger bengi ya, guys, angger bengi kuwi nek kudu nek ketangki kudu nguyah ngono kuwi sing wis entek pucuk no. Sing kuwi sing diluk kuwi sing gede kuwi. Kuwi pun yo ketok mani bayi aksesnya lorone ku piye? Iya, soalnya kuwi dalane medun, guys, medun. Nek Mbah Yi wis rekomene nanti yo wis sarangane iki. Nek yen-yen mending ning sarangane. Maksud iki koyo Maksudnya pinjam aksesnya iki Malang yo aksesnya ke Rica. iya, maksudnya antara Aku pengen ini dan apa Malang, apa di maksudnya sing berakses kanggo apa yang Orang tua orang tua friendly. friendly. Jadi ini di telepon Mbak Indah sama ngomong, yo Mbak Ancan gak rekomendasi mungkin anak. Maksudnya bener-bener sama maksudnya nek koyo Emang banyak anak-anak sing diajak ke sana tapi kan yo sebatas ning kafe tok, uga maksudnya kan anak-anak kan yo wis mudeng dah wi. Nek Kinara kan ceromono kan yang mudeng kan yo wong tuane. Dan nek menurutku ya Karena- jenenge orang anak-anak friendly ngono lho, guys. Kalau aku kayak panggon-panggon kalian ngopi cantik. Ngopi-ngopi manja bersama pasangan, teman atau pasangan, teman apa. Agak Tapi dipaksa makan kayak ya dhewe. wong tua ku Iya, pancen Jas. yo wingi kan yo ono sing wong sepuh juga kan. Nggih wong kula nek tanglepen niku yen nang tang kafe. Gak masih gak mudun-mudun soalnya kan Kalau memang Dalane emang mesti nek diomong tuwa wedi nek kejengkang. iya soalnya Anu, kepleset watu-watu ngono kuwi yo. kan besar-besar wae. Wedi nek kepleset soalnya nek emang nggone iki penak sih nggone iki sejuk. Kan mesti di dataran tinggi. Iya, dataran tinggi sejuk, enak aku kan adem ngono lho nek iki. Cuma tapi tidak orang tua friendly, guys. Pokoknya nek momen kalian dhewe wong tua sing wis mesti yo amet yo ning kursi roda ngono yo wis Gak iso maksudnya iso pun yo kok sampe kafe tok ngono. Tapi yo ning jembatan iku yo dikai akses turunan kok. Maksudnya kan jembatan terus gak tundakan ngono ndak. Terus sampai jalan sing lurus kan udah lah udah. Iya. Naik kursi roda cuma tapi setelah itu ya batu-batu ngono. Lah iya kan dalane lho kok ngono. Iya, maksudnya jadinya ini ya sedikit penjelasan ya guys kenapa kita langsung pulang karena ini apa nih bayi pikir bayi guys. Iya Bayi. Masa iya bayi petak turu orang yang kafe nih kene ngecamp kan ya gak mungkin. Yi, piye ndek perasaane? Wah, perasaannya senengnya gak karuan cuma Terus ndek piye nek sare? yo Reva ku sing ngomong kuwi takoki kono piye. Menurutku ya bayi caranya enak angkat dua puri sikile. Terus lagi ayi ki diselonjorno ya yi selama Ini selonjor jadi ini gak Dek apa. ae kok gak duwe pikiran sampai segitu ya Duk ya, gak sampai nek ning ndi sampai sikile ayi bengkak terus. Karena bayi gak duwe pikiran sikile ditronjorno. Turune ndek biyen manggone ning arep terus aku saiki mau ning arep. Biar kan belakang. Kemudian kan Iya. bakung si setir ning ndi kan bakung. Ayo kok jam goreng sudah bengkak. Nah saiki wis Iya. sampai Wis iso ngantek anjuk terus sesuke langsung gas neh. Dek bengi sampe tak takoki, "I pripun ikut neh?" "Ayo, Nduk." Ngono. Wis, "Ayo aku." Ngetek. "Ayo, wis ayo." Ngono. ning ndi penan aku ning ndi ning pantai.
Ya wis pokoke lagi arek mungkin yang diparai juga terus pokoke manut ae. Ya, aku mau Sih nomor di celana Mas. Aku mau tangi jam Wis sarapan jam sih itu terus langsung tulang. didulang terus aku teleponi terus. aku mau kok kawanan hidupku mang terlalu minyak untuk tidur. iya itu enak itu udah begini. Yang Terus nek aku baru ngombe obat yo guys. Aku kan muni ndak kayak obat ndak. Dikei pokoknya yo obatku nek pas awakku rodok piye ngono kuwi yo. Demakolin, paracetamol, Ceritizin yo deh yo. Saya di punya ora tak kai paracetamol. Ora. Loro tak Mas. Ceritizin. Oh, Iya boleh. Alhamdulillah. Baru ngomong aku nyela langsung tak obe. ora Jadi ki oke ayo langsung turu. Iya. Hah? Ayo oke yo. Oke. Soalnya emang ceritanya kan yo ceritanya wis iya sini. 4 hari ya sini tapi ketera aku Sabtu kuwi. Tidak salah. Karena apa milih liburan sekarang enggak nanti liburan sekolah. Masalahnya liburan sekolah ayahmu tentu libur. Benar sekali. Kan ayah kadang Aku terkadang ki yo nek prainan dawa. Bukunya le. Terkadang aku nek prainan dawa ki nang salen deh kadang. Saran deh. Ayo nang salen kok nang ayah. Wis berapa nih, Wak? wis 11. Wis 11. Enggak, kuwi maksudnya gawe 15 untuk video klarifikasi. Anjay. Klarifikasi enggak Pokoknya nginep. bagi pakai ikan nginep pokoknya. Yo gak maksudnya yo kene iki mementingkan sentuh kayak sih, guys. Udah masuk kene tega ngono. Bagi medun yo gak iso. Langsung kuwi gak veto. koyo yo piye. Kene iso mlebu kok. Enak cuma tapi yo piye. Wong tuwek kan yo kudu mengalah, Mas, yo. Harus mengalah. Yes. Benar. Pakai celana le. Apa Celana irang. Beli ada kuahnya. Tidak. Oke ya. Dia kata orang kau nasi orang pergi ke betul kau no. Nasi tak kirim orang pergi. Pengen. Pengenan jane tahu iki. Pengen Aku Kalian jadi ngono ki berarti. aku udah ingin gue nganggo apa celana aku ya. Terus pemirsa dia ini juga apa merekomendasikan sing air terjun kene piro ngono lho. Air terjun apa? Serdudo. Sedudo. Serdudo. Iya. Pemirsa ngomong enggak di situ masih banyak tempat lokasi wisata, tapi ternyata Tapi kene pas sampe ning Sedudo. Teman-teman Kene ape ning Sedudo kuwi ngatur waktu guys, maren ini kok. Iya. Tolol lho, model iki koyo wong gila ngono. Oke eling waktu jiat, biasane ngono tok. Soalnya bener, maksudnya iso kene iso melencong tekan ndi ngono. Masalah juga nih kan nih pas nikah kene ku kan Sawu ini nak sebelum zaman kan. Soalnya yo gak maido yo. dah ternyata ki anu sing panggon masake ki sing sebelah kono. Iya bener. Panggon masak iki. Kamar mandi ini roti. Iya, panggon masake iki beda ge sampe panggon pesene. masa iki panggone medun bisa. Iya, tadi karyawannya juga ki. Karyawannya juga digendakan karena kan pengunjungnya sama akeh. Iya, Seharusnya ya seharusnya menurutku ki nggon pesen iki ngarep yo, ngarep kono ki. Ngarep sing rada depan ngono apa mungkin tapi ngarepe kono tapi dibangoni apa sok nek pesen kono. Aku ya tidak tahu. Bisa nek apa kaya Eskavator. pokok eskavator. Kuwi kaya pondasian bisa nek. Kayak pondasian. Semua lah. 14 aja. Pas lah. Sedikit info ya kok omongan kuwi mau. Awak alasan gak jadi nginep ning kono. Iya. Nek nom-nom tok dah. Nek nom-nom iki gak sae bah. Nguyuh ngantek. Gak ora. Aja. Bah nguyuh apa nguyuh waduh ya kudu menempuh sik. Gak apa-apa nek nom-nom. Nom-nom gak masalah. Iya. Wis sepuh ya Mas kan kaya Gak boleh egois. Tidak ya wis boleh. ora pakem ya gak kaya nek channel. Ya Allah. Aku tunggu ya ngono wis Konggone entek. Iya nek nom kan iso ya faktor U guys. Nang gimana bisa Ya koyok mobil ngono kuwi ya mobil semakin tua remnya semakin gak pakem kudu diservis no.
Ya wes guys, gitu dulu konten kali ini. Dicoba apike, digodoh eleke, doa terbaik untuk panjenengan semuanya. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Dah. warahmatullahi wabarakatuh.